Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususan kagem Mas Kholi sedaya keluarga, mugi-mugi tansah pinaringan kasempatan hajat panyuwunanipun, tansah pinaringan kesabaran dhateng peparingipun, tansah pinaringan lancar sukses kasembatan dhateng sejo lan panjangkanipun, pinaringan sedaya keluarga sehat waras ingkang manfaat faedah mari saking gerahipun gampil tambanipun. Bi barokati sirri wa lafzil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Li ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi li ahli mal kholis saha garwa. Bi barakati sirri wa lafzil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Sallallahu wa sallamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah. Para alim, para kiai, bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah ingkang turu kita antu-antu barokah pitutur-pitutur luhuripun. Punden sepuh, bini sepuh, sesepuh haji sepuh ingkang tuhu pinundi, tuhu kita bekteni, kita hormati. Pangembating praja satriyaning nagari ingkang boten saged kapiji ingkang estu dados panutan pandum-pandumaning kawula dasih. Sumrambahipun bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu, kakung, putri ingkang pantes sinuba ing pahormatan. Manten sarimbit Mas Kholis saha sapa to jenenge? Mbak Ita, Mbak Ika Apriani, ora dikeki jeneng. Mbak Ika Apriani ingkang kaapit tiyang sepuh kekalihipun ingkang estu lan muga-muga bagya mulya. Sepindah pokoke kula ming matur karo Mas Kholis. Sing sabar, sekarang ya urip ki ana-ana wae ngono wae. Arep ketoke dadi manten ning ketoke yo cumleng lho. Cumleng tenan. Wae sing sabar, Mas. Rekoso sithik, anu rekoso sithik, rekoso ngarep insyaallah penak mburine. Insyaallah mulya mburine wis. Kula yo ngrasake penak ngarep rekoso mburi ternyata. Alu wong rekoso sithik, wis sing sabar Mas Kali ora apa-apa. Bapak ibune mugi-mugi agage dipun paringi nugraha sehat waras ingkang manfaat faedah saking dunya dugi akhiratipun. Dilalai wau dalu Mas Kolis malah kesamplak enek malah ini. Wau dalu niku malah kesamplak enek, wah kaya ana-ana wae. Makane ya sing sabar wong kuwi ujane Gusti Allah. Nek cara milih ya ora kepengin, ora ngono kuwi. Ning kok kedaden niku nyata-nyata nuntut kita supaya kita niku ngimani kaya sing pendak ngaji esuk nika karep karo kedaden niku sing menang kedadene. Karep niku saka awake dhewe, kedaden niku saka Gusti Allah. Dadi wis ditampa wae. Sakniki gandeng wis hasil ijab ya wis bismillah ngibadah. Bismillah ngibadah golek ridane Gusti Allah, arep golek apa to ya? Golek seneng nyatane ya ora mesti do seneng. Nek golek penak nyuwun ngapunten, mbuh di bojo mbuh ra di bojo, mbuh lanang mbuh wedok, urip ning donya ki ra ana penake. Nggih to niku wis blas ora ana penake, aja golek penak. Malah nek iso niatana bismillah siap rekoso ngono wae. Malah apik lho niku. Pokoknya bismillah siap rekoso. Zunun Al-Misri tau ngendika golongan wong sing dadi pilihane Allah Subhanahu wa taala sing dheweke niku istafahumullahu taala niku wong sing nalika urip ning alam donya nyejo rekoso, siap rekoso, milih rekoso. Lah kok nyejo rekoso, milih rekoso karena wis paham, wis sadar nek neng donya niku jebul kur kon rekoso. Mang rasakne rak yo kabeh ra ana penake. Agi perkara sithik nindakake dawuhe Allah sing pendak dina sing ping sedhela, kowe nyatane nek dirasake ya rekoso. Jenenge salat niku wis. Kita salat niku pendak dina temandang ning angger arep temandang rasane wabot. Kula diniati rekoso wae Mas, kali wis ben. Pipiting ku efeke awake saya entek ya wis ben dilakoni. Lah piye angel banget urip. Wis bismillah niat rekoso. Pokoke kula kepengin duwe derajat istafahumullah utawa khawasihi niku mengke le siap rekoso niku karena milih-milih napa sing dadi dawuhe Allah diutamakan, diprioritaske, ditandangi. Dikeki ujian lara sabar wis pokoke tandangi ning ditambani ya en. Ora dinengke wae. Karena salah satu ngibadahe wong niku nyikapi kahanan, kahanan lara ngibadahe tetombo. Dilalae kok ana sumbangan dobel ora duwe duit, lah niku nek sing lanang-lanang ngibadahe nyambut gawe. Nek pas ra payu nyambut gawe kok ya dilalae kudu nyumbang, ha ya ngibadahe golek sebrakan. Wah niku kudu kok ya sing lanang, nek sing wedok iki sing ngenyangke. Ora kok apa-apa sing wedok, apa-apa sing wedok. Sing lanang golek sebrakan. Nek kaya Mas Kolis ora masalah adol pite wong-wong barang kuwi ora apa-apa. Ngibadah. Mbak sapa pokoke? Mbak Ika. Iki Mbak Ika. Nggih. Mbak Ika. Mbak Ika, ngibadahe niki kaya ngendikane Kanjeng Nabi sing diwasiatke ning Dewi Fatimah putrine. Ya Fatimatu, he Fatimah. Ayyuma mra'atin diwae wong wadon khadamat. Kang nglayani, kang ngladeni sapa wadon zaujaha ing bojo lanange. Biniyatin kelawan niat shodiqotin kang bener. Kelawan niat sing bener, niat sing pas. Illa kharajat kejaba bakal metu sapa wadon min dzunubiha saking dosa-dosane wadon kayaumin kaya dene dina waladat kang lahirake ha ing wadon sapa ummuha ibune wadon. Niku Mbak Ika karo ibu-ibu niki dirungokke, masalahe keri-keri niki wong wedok-wedok iki rada aneh. Rada aneh ini karo sing lanang ora patek ngejeni, ora patek ngregani. Apa meneh dibayar luwih gedhe. Wis wong wedok iki yakin angger muni dibayar luwih gedhe nek karo bojo lanang iki sak weneh-weneh. Mula wong lanang-lanang sing rung duwe bojo iki nek golek wadon sing kere-kere nek sing bener. Nek sing bener sing kere-kere. Nek ngantek sing wis ngerti duit, nek ngantek sing pinter golek duit, malah kepara luwih pinter sing wedok, nyuwun ngapunten niku konsekuensine rada berat. Makane Kanjeng Nabi ngendika, milih wong wedok sing urung ngerti duit ngono kae. Iki wong lanang-lanang sing nom-nom niku lho sing dorong di bojo iki aja kok malah golek sing wis mapan. Dadi babune, dadi budake tenan jenengan. Golek sing urung ngerti duit, golek sing urung nyambut gawe, golek sing urung pati kenal dunia njaba kono, wo mesti ndemenakake. Sedina kei 10.000 ngono wis. Mesti guyang-guyu. Ana sing guyang-guyu kei 10.000. Ning guyune karo mrebes mili lho. Niki Mbak Ika, endi wae wong wadon sing ngladeni nglayani bojo lanange kanthi niat sing apik, niat sing bener. Salah satu niate niku semata-mata golek ridane sing lanang, golek legane sing lanang. Tak gawekne wedang, tak mijeti, tak ngeroki, tak nyetelikake nek garwane pegawe kae, tak nyetelikake ben bojoku lega, ben bojoku ridho, ben bojoku ora kuciwa, ora mbesengut. Niate apik. Mongko wong wadok niku lepas metu saka dosa-dosane, resik saka dosa-dosane. Kaya dene bayi sing lagi wae lahir saka ibune. Bayi lahir niku ora didosa blas, resik. Ketoke sepele ta niki, ming khadamat, ngladeni, nglayani. Penak tenan lho Mbak Ika niki, ngladeni, nglayani. Gek kula rada ngerti karaktere Mas Solis. Karaktere niku ora tau seneng akon. Lah ya kepenak to, mula nek ra dikon pokoke meneng wae. Ora otomatis wong tuane engko ngelokke jenengan kesete pol. Nek ora dikon aja meneng wae, tapi njaluka men supaya akon, Mbak. Kok Mas Solis apa-apa ditandangi, jenengan kudu protes. Mas mbok yo jenengan ki akon kula. He. Sing wedok-wedok niku yo ngeten, mbok yo akon aku, apa-apa ki ora ming meneng wae. Aku ki bagiane utawa kek ana bagian ganjaran, kek ana bagian amal sing sekirane iso nglebur dosaku. Wong dosaku ki akeh ngono ki lho, wong wedok-wedok iki ndek pola pikir kaya ngeten niku apik banget jane. Ning yo kae-kae seneng nek ra dikon kok yo. Wong nek dikon mah mangap-mangap medeni wong kae. Karena ora duwe sudut pandang akhirat. Pandangane niku mung kepengin penak niku lho elek-elek iki. Urip ki aja penak. Nek ngantek sing lanang rakon protes, demo. Aja ditandangi dhewe. Apa-apa kok dhewe, apa-apa kok dhewe. Aku ki dikeki bagian. Wujude konen, Pak. Wis ngopo ta ngopo sing penting dikon. Tur nalika wong wedok ki dikon, niku ki wis rasah kokean omong, pokoke sendika dawuh. Mbok pas repot ngopo ta ngopo nek dikon kae kerepotan iki ditinggalke, kuwi jenenge wong wedok apik. Padahal pas repot tenan iki. Pas asah-asah apa pas jangan ngono. Iki ngepasi asah-asah utawa pas jangan. Lah kok sing lanang ngomong kerok ana bu, wis siap. Kompore pateni. Piring sendok gelas tinggal. Do meneng wae wong ya ora bakal ngono kuwi. Nggih wong pas asah-asah pas jangan kok kon ngerok ya mbok rungokno suarane karo jawabane. Ketoke kudungan wangun-wangun kae tetep medeni. Pas asah-asah lho iki. Pas asah-asah utawa pas jangan kok kon ngeroki ya mbok nek ra serem kae. Walah Pak, mbok ya matamu ki ngedhe ngono tenan. Iso ngono kuwi tan kosik mbok ya sing sabar. Nek wis jangane mateng utawa nek wis rampung leh ku asah-asah ini lho. Ketoke pener, ketoke apik ning kleru wutuh. Ha kok ngeboti le asah-asah. Rak ya ngeboti bojo wong pendak nina sing goleke dhuwit bojone udu piringe. Ana apa-apa sing ngeterke bojone dudu gelas sendoke. Ben iki arep azan kae ngaji terus lho. Wong sing azan masjid lapangan ra azan kok. Lah wektune mepet e. Jenengan ngrungokke ngaji karo jawab kae. Karo jawab azan kae. Dadi oleh loro-lorone. Nomor 1 dosane grog-grog niki Mbak Ika. Sing nomor 2 walam takhruj lan ora bakal metu sapa wadon minad dunya saking donya wa ngalaiha hale iku tetep ing ngatasé wadon minadzunubi saking pira-pira dosa apa saiun sewiji-wiji. Sing nomor 2 sesuk nek metu saka donya sithik-sithik ora duwe dosa babar blas. Metu saka donya niku mati ngono lho maknane, darane apa? Lah arep metu ndi kok ya? Mula nalika sesuk mati wong wedok sing pinter ngladeni bojo lanang iki jan sithik-sithik ora nggawa dosa. Ora duwe dosa, ora ana turan dosa sama sekali. Ternyata penak banget lho niki wong wedok niku nek paham karo ngibadahe, ngladeni sing lanang. Iki tak diterangke ngene mah ana sing getun ngerti. Sing nomor 3 watajidu lan bakal nemu sapa wadon kabroha ing kubure wadon nemu raudhatan hale dadi taman min riyadil janati saking pira-pira tamane swarga. Lebokke kubur pindah ning alam kubur, wong wadon iku nemu alam kubure dadi taman swarga, ora dadi cicilan neraka. Enak tenan jian. Sing nomor 4 wa a'ta lan menehi ha ing wadon sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala sawaba alfi hajatin ing ganjarane 1000 wong munggah haji wa alfi ngumratin lan 1000 wong umroh. Dikai ganjaran 1000 kaya wong munggah haji cacahe 1000, Kaya wong umroh cacahe 1000. Dadi rasah gedarang-darang tekan Mekah Madinah wae aman wong wedok kuwi. Ming ngladeni sing lanang, pokoke ngladeni sing lanang. Niate apik gawe lega, niate apik golek ridho. Wis ora duwe pikiran apa-apa, bismillah, niat golek lega, golek ridane sing lanang. Njak yo aku iki di bawah kekuasaane bojo lanangku, pimpinan karo presiden iki bojo lanangku, ngono kok yo. Ketoke tembung sepele iki, engko prakteke le angel. Ning nek kepengin oleh ganjaran kaya dene cacahe wong 1000 munggah haji, ngibadah umrah niki. Sing nomor 6, wayastaghfiru lan bakal njalukke ngapura laha keduwe wadon sapa alfu malakin 1000 malaikat ila yaumil kiamati tekan sok dina kiamat. 1000 malaikat njalukke ngapura kabeh marang wadon iki tekan sok dina kiamat. Dadi wis ning alam kubur wis jaluke ngapura terus. Kuncine iki ming ngladeni, rasah kebak karo rasah kokean tuntutan. Masalahe wong wedok-wedok sakniki akeh le nuntut, karepe ngene lagi temandang, nek ra cocok karepe ora temandang. Cara simbolise nika lho, wong wedok iki gelem masake, gelem gaweke wedang nek dikeki belanjan ngono kae lho. Dadi nuntut dikeki belanjan sik agi gelem temandang. Nek ora kei belanjan ora gelem temandang lah niki. Gawekno kopi, Bu. Belanjane wae ora tau ngulu kok akon. Kerokana Bu, apa kowe iki tau gatek aku? Wah. Wes iki. Dadi kudu ana imbal balik saka sing lanang sik, sing wedok lagi temandang niki lho kesalahan pemahaman karo salah nyikapine niku kaya keten iki. Rak ya goleke niku opahe Gusti Allah, ora kok imbal balike balesane sing lanang. Sing lanang ngekeki dhuwit apa ora, ngekeki belanjan apa ora, sing lanang iku engko istilahnya rodok gatekke apa ora tek gatekke, sing penting bojo wadon iku ngladeni. Wah, nek ngono ku ya kepenakan sing lanang no. Mboten wis tenang, wong kabeh niku digatekke karo Allah. Nek wong wedok niku nyata-nyata tulus ngladeni sing lanang, mongko atine sing lanang karo Allah Ta'ala mesti diowahi dadi ngurmati, ngajeni, mulyake sing wedok. Sing gawe Allah niki mengke, karena Allah ki ra mungkin arep mendolimi kawula nganggo kahanan-kahanan sing ora beres kaya keten niku ra mungkin. Ning nek ngantek wong lanang ora ngajeni, ngantek wong lanang ora gatekke, niku karena disebabke sing wedok dhewe sing lekasi kok ya ora gelem ngajeni, ora gelem mulyake, ora gelem menghargai kok ya. Deloken rak mesti sebabe ngono kuwi. Tapi jajal kanthi ikhlas sing wedok niku ngladeni. Kanthi ikhlas sing wedok niku mulyake sing lanang. Atine sing lanang karo Allah Ta'ala dobah, duwahi, dobahke set, akhire sing lanang niku trenyuh terus ngajeni sing wedok, pengen membahagiakan lan mulyake sing wedok. Kabeh niku disetir karo Allah, aja apa-apa akal, aja apa-apa akal, apa-apa diakal kok ya dadi ra tenang. Akal iki mingkur sekedar kon ngakal perkara-perkara sing kudu diakal, nek perkara sing ngono kuwi iki ndeke Gusti Allah. Kula jan paling ora setuju niku nek jenengan duwe uni, lah wong belanjane wae ora tau dulungke, ora tau ngekeki dhuwit kok akon ngene akon ngono niku lho. Jajal jenengan ki nek dikon tandang sik engko rak belanjane teko. Lah nggih nek cara wong mbut gawe kae rak tandang sik lagi tampa bayar to. Delok nika. Wong mbut gawe nika ki temandang sik lagi tampa bayar. Wong nandur kae nandur sik lagi iso panen, ora ana panen sik terus nandur. Ora ana tampa bayar sik terus lagi temandang. Mula jenengan ki Bu ngapi ana sik mengke mesti belanjane teko, wong sing ngakon teko Gusti Allah. Kuwi dadi etikane donya dienggo. Tak tandangane sik, pokoke tak nyanak sikik, tak ngalahane sikik, bojo lanangku tak ajenane sikik, jajal. Engko hasile piye? Sing wingi ratek peduli malik peduli, sing wingi ratek gatekke malik gatekke, sing wingi ra tau ngulungi malik ngulungi. Masalahe jenengan tandang sik, cara kasarane oleh bayar terusan burine kuwi. Lah lucu je, karepe iki nyoh gawekno kopi iki duwite. Utawa nyoh kilo 100 kera ana pijet ana. Ira ya ora dadi to ngono, ira ya mijet dhisik, ngeroki sik, bar kuwi engko lagi nyoh. Logika lho niki. Garis besare ya ngono kuwi lho, jenenge nek domongi pecuca-pecucu nyebahi tenan. Rak ya ayo di praktekke sikik nganggo etikane donya, nganggo tata kramane donya, tandang sikik lagi tampa bayar, nandur sikik lagi panen. Nek cara donya karo akhirat, neng donyane ngamal, sesuk neng akhirate tampa ganjaran. Ora mungkin tampa ganjaran sikik iki ora mungkin. Mesti tandang sikik kok ya. Wis ora dong iki karangan. Rekoso sik Mas Kolis. Karo Mbak Ika wis rekoso sik. Mesti engko pemburine penak, mesti engko pemburine mulya. Mas Kolis sinau ro kanca-kanca ngaji niku. Niku mbiyen do rekoso, saiki penuk-penuk iki lho. Kuwi deloken wonge penuk-penuk kuwi. Ketoke nek tenane mbuh. Lah isih ning donya kok ya isih ning donya iki ya mung ketoke jek. Ning alhamdulillah ta ya, cara mbiyen ra mapan saiki wis do mapan, cara mbiyen ra deduwen saiki malik do deduwen. Iso ya mbiyen ra ndek omah saiki malah do iso gawe omah gedhi-gedhi omahe. Sabar, urip ki angger sabar insyaallah rak mengke mlaku. Mlaku-mlaku. Karena Allah ngekeki ujian, Allah ngekeki perkara, Allah ngekeki beban, niku wis sesuai karo kemampuane sing dikeki. Nek kira-kira ora mampu ya ora dikeki. Enak ta niki jane. Ning ya semende ro Gusti Allah. Carane pripun? Menyang ngaji lah ya ora tau menyang kok ya. Wong sing nuntun ki le ngaji kuwi ya wah ngaji kelingan meneh. Wingi meh lali ngaji kelingan meneh. Dadi kaya-kaya ki dielingke terus, dituntun terus. Ning nek ora menyang ya saya adoh, saya atos, engko saya abot. Iki cetha nek niku jan genah banget. Insyaallah mungkin derajate munggah dhewe sesuai karo kahanane masing-masing niki mungkin mesti duwe kedudukan tertentu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing wong liya ora iso ngarani, sing wong liya ora iso wiji. Insyaallah niku. Niki sik engko ndak kesoren. Enak kaya Mas Oli ndak dina ngaji kok. Paling kene suwe-suwe ya malah jelek kok ya. Bisa lho kuwi jenengan selak udan, Pak. Kula niki sik sempurnake ngangge doa nyuwun ziyadah amin panjenengan. Karena justru sing paling iso diarep-arep niku amine panjenengan sedaya, ngaturake panjenengan donga nggo Mas Oli saha keluarganipun, nggo Mbak Ika saha keluarganipun. Oke semene salah siji amine mesti diijabahi kalian Allah. Nek kaya kula ming nglantarke nek nggon dijabah ketoke ra mandi nek kaya aku. Ning ra amine niki lho salah sijine wah jos. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Biwasilati wa barakati sairi umurina hadza ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, yasir yasir ya Allah, yasir saira umuri Mas Kholis wa ahlihi. Sahih ajsadahum, sahih ajsadahum. Nawwir qulubahum ya Allah. Wasilah barokah sedaya menika ya Allah. Mugi panjenengan maringi nugroho keluarganipun Mas Holi saha sedayanipun, panjenengan dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kados keluarganipun Nabi Adam kaliyan Dewi Hawa, kados keluarganipun Nabi Yusuf kaliyan Dewi Yulaikha, kados keluarganipun Nabi Sulaiman kaliyan Ratu Bilqis, kados keluarganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha Dewi Khadijah Al Kubra. Ya Allah, anugrahi Mas Holi saha garwa saha kita sedaya saha tiyang sepuh kekalihipun sehat waras lahir batinipun, tebih saking penyakit ingkang angel tambanipun, jembar gangsar kathah barokah rezekinipun, istiqomah ngaji ngibadahipun, dadosna ati kita sedaya ikhlas, ridho, sabar, konangah lan kaparingana slamet saking fitnah dunya, fitnah akhirat, musibah dunya, musibah akhirat, balak dunya, balak akhirat, kaparingana nugroho bejo slamet saking dunya niki dugi akhiratipun. Ya Allah, panjenengan maha midhanget. Ya Allah, panjenengan maha kuwasa. Ya Allah, panjenengan maha ngijabahi donga. Ya Allah, mugi panjenengan ngijabahi panyuwunan kita sedaya menika. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Punden sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu kakung putri ingkang sinuka ing pahormatan, manten Saribit, Mbak Ika, Mas Nur Kholis ingkang mugi-mugi tansah pinaringan barokah rahmatipun Allah mekaten. Mugi-mugi saking purwa ngantos wusananing gati menika tansah kebak barokah, kebak rahmati Allah nglumeberi manten Sarimbit saha kita sedaya. Kalepatanipun yen kula matur nyuwun pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.